Hari pada tangan di bawah lebih baik tangan di atas. Dibanding tani anggur kenai. Ya usaha, mungkin yang ada yang ayo ngomong. Aduh, ini kawan. Kawan ngerebut. Jadi kira mati. Ayo apa itu? Aku bilang-bilang dengan ini kira-kira coba sebenarnya bobotan wis sampe ngene. Aku ya kepengin sing jenenge bojoku kan tas ngono iki ya tekan-tekan. Ya, saya kerasa jare sepanjang boleh. Tapi lah, yang kok sampai sampe gedene bobotanku ora melu-melu Pak. Padahal bobotanmu lah wis piro kok ngasih Terus sajane iki seneng ngono Pak. Kamu lah menelan. Men, melahirkan. Pokok ada sampai koperasi ya. Operasi apa sih Pak? Operasi ya, ada sampai operasi. Terus sampai nanti Ya, ngomong bojomu. Udah terkotak, terkotak masih mantu buka anggap mantu. Terus kaya larang. Ayo, Kaya dong ego. Tapi baru bahasa ada ngomong dong kaya ngomong, gak penet ngomong barang ngono. Sajane aku yo nang sampean iki aja nek tak anggap dhewe aku ora nganggep sampean. Ojo dianggap ya wong tuamu ngono lho. Lah iya terus ngene lho Pak. Kalau atas Ayo suara di atas musik Pak. Masuk yo cok mulu kok, Pak. Aku ning ngono aku bareng ngono. Oh iya. Ya apa sih Pak? Loh, dari yo kono. Kene. Aku ngono lho. Sapa Pak? Aku sing mangko. Ya apa sih Pak ya tak sih? Oh enggak, aku kumat sama ratu. Kolesterol. Lah iya kok kasih kudu lho, Pak. Lah kok sih koyo matenya itu lho. Nah, itu yang diharapkan. Bapak bebokmu ditiruni. Ngono kan. Loh, begitu apa dengan Loh, kehidupan rumah tangga itu. Tapi tentram ayam, pacarku ketekan omong. Harmoni wis gak ono wis minggat sudah harmoni. Harmoni. Iya, kakek pel kok sekali. Heeh, sampurna bareng. Ini kok pilih saya kurang tiga. Nah, ambil kamu bolak-balik itu di bawah mobil bal. Apa itu di bawah mobil bal? Untal pel. Ayo, Mobil bal itu. ayo. Aku ya malah ini. Ini loh nih. Lah apa sih kelompok sampai suwe? Kan guru ilmu. Wajar dong. Ini lho, Pak. Keadaannya awake dhewe koyo ngene. Tak rewangi aku metu golek ilmu kawruh kanggo sangune urip. Aku kepengin mulyakno riko mbok karo bojoku pisan ngono lho, Pak. Urip kok kawruh lho. Maksudku lek aku duwe pangerten kawruh, aku kepengin golek penggawean.
sing iso nyukupi keluarga kene urip gak kok pancet koyo ngene ae, Pak. Jadi ya bener kan. Apa Pak kalian sih Pak? Bener itu Bener, apa? Pak. Jadi kecap itu. Bener, Pak. Ya. Kagak jelas kok ngomong itu. Kula saka iku Pak nang Rewangi. Golek wong kuwe sing iso menehi pangerten ilmu Jaya Kawijayan karo aku. Lek guru itu ada kok. Lho, kok gak ada kok apa sampean ngerti guru? Ada lah guru SMA ini. Lho, kok guru SMA kok iki khususku pasokku dudu guru sing kurang maca tulis iki dudu, Pak. Guru sing iso jan pangerten ngekei ilmu. Sampeyan paham ilmu, Pak? Weruh. Wong ilmu pangan aku. Iso ora cak nek iki ngerti ilmu ya apa sih Pangan aku ilmu. sing kok ya apa ya, Pak? Ilmu itu ya. Asalnya teko buung digodhog dijeblok jangan di tengah dikai goreng. Iku ngono jemblem, Pak. Kok iso ilmu itu lho, Pak. Ilmu itu, Pak, jemblem. Lek manut kadane ngomong ilmu iku gak ketok rupane tapi gede. Kadiasane, Pak. Gak bojono. Gak ono ujune tapi lek nek menungso, Pak. Untuk bayani. Oh, berarti pada BAP. Loh. Ya, itu, Pak. Lah percaya. Ya. Pakai to rupane gede kasih hati. Sok ya. Ya lama sampai turun tadi. HP itu singkatan dong. Lu apa Pak? Panjangannya apa, Pak? Hubungan pendek. HP. Kalau penak udah di mana? Ada hubungan pendek. Ya, Kong, dulur sing Hongkong. Hubungan pendek tanggung iso omongan. Oh, so nyidakno ngono ya. Iya. Kok ora dijidak. Iya. Mari HP hubungan pendek turun sama jalan. Makanya HP jadul itu dibuat ganti saya di HP. Itu apa kan? Android. Iku butuh apa? Lek Android iku WA, bisa wajahmu masih ada. Lek biar SMS. Apa SMS itu? Tak ngerti ya, Pak. Lo nanti nih Apa Pak? solusi menuju selingkuh. Sampai yang paling pas selingkuh. Aku deh di HP punya ini di HP jadul. Ini, Pak. Wis tekan cukupe aku mulai iki gak suwe-suwe oleh bekas sing bodoh. Ya apa lo udah Aku kudu sabar nang omah. Lalu aku golek penggawean tak ngawulo nang Kadipaten. Cetak kalau Iya, Pak, sakjane aku ya kangen ambek keluarga, tapi ya apa maneh, Pak. Timbang bekas sing bapak guru sing kudu tak lakoni dina iki, Pak. iya nak, ini nak. Bobotan ini jero kandungnya bocor. Ini jero wetenge bocor. Iki kepingin tok keloni wetenge. Dina-dina tok kakno, ya lancar Bapak. Itu kan bicara nek. Kasih lancar. Sampeyan ngomong sing koyo ngono kok dodok ambulan. Kepengin aku nunggu ya anakku. Lah wis kurang jabang bayi iki dikandung. Aku dina iki kudu ninggal kok karo bojo. Gede ini aku kepingin aku keluarga bojo itu kabeh nanti gak jadi ilo-ilo ada wong liya, Pak. Mulai cilik karo gede aku terus bawa iki karo itu Jamuan. Kau tuh jamu apa nak? Cuman ngomong ke Bapak. Senajan loro kaya apa di hati. Kau aja ngomong, utawa aja ngetokno lu motomna. Kau niku wong wis bareng ilmu wong dipake. Lek kan ngruntuhno banyu moko. Nek lemah. Dadi lemah sakit.
Impet. Aku masalah itu dincep ya masing drama. Gak kerasan ditanduri gak cukup. Untuk tenang. Sampai siang. Lah kok itu kita broto. Sing sebenarnya takut. Oh iya ya. Aku tak bolong aku di titik siji kembang jaya. Nanging ora kanggo anakku. Sing ora jabang bayi besok mek menawa wis lair gede kudu diketno anak. Ini becok. Sing kuat gowo iki jabang bae sing diyan. Barang yo male kecoba anakku. Tapi atane apa? Iki iso menehi piturunan wong kang butuhake berarti wong mlaku kali kudu iso menehi piturunan. Wong penting kudu iso menehi pepadang karo wong. Berarti aku dadi iki besok kekno nang anak awe dhewe lan wis gede. Aku dadi ngarep aku wis ngomong sakjane aku ora tega ora utama tinggal kowe karo sikon nek jabang bae sing tak kandung anak iki kertenono abot aku kuliah no karo wong tua aku butuh demi apa kan dadi omongan bapak iki aku kudu enggal munggah nakal supaya diriku kok boleh gawean itu kula sing tak jaluk pandongamu karo pandongan sekolah jabang bayi sakwise ono kan dipakai kediri sopone pegawai sing penak diterima itu ono ing kono sampai apa kepingin jadi lainnya pada jabang bayi apa ini tega pada jabang bayi sing sama lek sak jroning atiku aku ora tega ora tapi pindho yo mati aku kudu aku sing dadok sampai seumpama setinggal orang kita Malaysia apa sampai dijalankan kawan apa yang kamu pada jabang bayi sekarang Kayak gini dong, ya. Wah, orang anakku, anak kandungku. Mau kemana kamu dengan bapak dong? Kena kau nuruti bapak. Cuma bapak pesen ekor. Kau kudu jadi karo bojomu karo bapak baik ini memang. Sumpah orang ngarepe bapak, ngarepe kamu, nang bojomu. Aku sih ngerti. Dadi aku oleh metu teko omah iki golek gawe atau di Kabupaten Kediri. Tapi kau jaluk sumpahku Jadi ya, janjiku yo tak saking itu bapak mbok bisa Riko wong tuaku sing ngukir juragan ya mbok Riko sing ngandut aku sing bulan 10 dina aja nek kabeh iku nganggo tapi bilang sampean yo Riko tak ilangi kan tanganku sampean tuh janji omongnya itu janji prasetyo karo aku kan disekseni bayi sing digandung bojoku dhewe. Lah aku wis nyuwito karo Kabupaten Kediri trimo. Bukti kawin bawa urip aku ora bakal lali karo itu. Yen nganti aku lali karo anak bojo kawan wong tuaku.
gak ngomong selamat aku yo aku janji aku wis sumpah dengan Riko ora bakal tak terima mau dipikir lek suwe aku tak tinggal kita nang kadipaten iki aku tidak terlalu masalah lain itu nang jaman bayi lan itu aku yo aku pasrah jeneng karo Ya, lek baru dibagi aku tak pamit ya aku tak tinggal lagi kok ngato bukan selamat. Ojo dicari. Rumahnya wong wedok iku mandi yo. Yo tara teko, dewe sukanya. Besok lah, kalau yang beli. Goreng ya. Rokok kalian Anak sidang jadi loro, baru masuk jadi sidang. Iya. Kembang itu loh, cari meneh pitulungan sapa sing lagi susah ibarat wong preset nulungi nek wong mati sing durung temekane pati iso diuripi besok muga-muga lare panang japang bae dadi sing bener mon bapak gimana kon muga-muga selamat sak lawase Aku ya bingung kok. Karena Riko iki ya opo kabeh. Iki aku kok Iya. Ngomong kaki blok. sapa kan Tejo Kusumo Jangan. arek sing iso nek burung popok lembuyane wis dadi senopati apa ya boleh to Kang yo nalika kediri peperangan sing ono ngarep nak. Ngerti ya. Ing nyatane Yo. saiki sing diangkat dadi patek lah yo arek sing iso apa ya lego riko Kang makane saiki ya apa karepe mesisan gawe ayo gawe triwi ana oh ayo ditekani ngomong kaya dong lek perlu sudah paling oh karep riko kate muto-muto sing wedo sak ora-ora oh lego lilo aku wis Kang melo apa gawe riko Iya. wis mbok muto-muto kecuali semua terima mesti gawe aku karo awak oh mesisan gawe ayo ditampu ngono wis sisa gawe ayo gawe wis Aku melo.
budak makan. Melo wong sugih ya penak ya enggak. Nyambut gawe ana ewange padha karo nyambut gawe dhewe. Lah ya apa? Giarto kaya modele apa? Golek apa? Golek tikus. Kakak tak kapal beringis, mau wasih rumah ni kaya kamu. Oh, cedok. Mana tikus mriki kaya aku. Wah, tikus kuat benar ya. Cucu tikus karo kucing. Kucing apa? Oh, apa kucing kaya aku. Wah, boleh. Lah ya pas entek kucing ambek tikus. Wes gak ono mlayu iki sih. Wah, kok saya terbarang. Warna kenal. Mangan opo? Wah, nombor. Kapan kawan ora rono? Jadi siapa? Pancen kiriman rono ora. Oh, kesaupen. Kok iso kesuwen awake dhewe lho ya. Mel juragan iki rasane enak. Tenang tenan yo gak mungkin yo diperintah yo penang. Penang yang perintah. Kamu pentak lah. Ayo, Pak. Ayo ta. Ya ngono ta. Lah, sebut gimana Bu? Kalau lu gunakan malah ada bisa-bisa. Suka ayo. Ya, tapi dari aku batur. Lah jangan batur ya bodoh ae. Bodoh. Nek batur apa? Batur itu membantu pitutur. Lek bujang. Babu diterjang. Yo, babu diterjang. Ora oleh. Enggak. Lek rata-rata lek babu di wedok. Heeh. Lek bujang lanang. Bujang gak dibojo. Boten. Kene muraken. Lagi lho. Cuk, jadi mikirakan kita mikirakan gitu lah. Jadi ya napa pengen jenenge macam-macam gitu. Sama bojo. Lek jenenge bojo itu. Orang mikir aku, mikir kesoalnya itu. Oh, makan lah. Kita ada macam Aduh, ini ya wis Lah, kulo. buatan. Kisah jane jenengan iku bersyukur. Bersyukuran iki nggih, iki bojo kumayangan jenengan iku dirapi wong mangan. Losari ya, Pak. Ya bersyukur, tapi kok sejauhnya kan masih sama mana dirinya, mungkin kita saling ingin aku enak menurut saya mau. Niku bagian perang kan niku. Lah jenenge Senopati itu saya bertanggung jawab atas prajurit kabeh. Kemudian apa lan gawe keraton itu jadi Senopati. Aku tahu. Lokasi kami tutul. Wah, iya jangan pulang. Kalau pijit teman. Maksudnya aku tahu delok YouTube mulai dulu. Iya, YouTube ya. Kemarin dah iyo Pasar. Apa cibu? Jadi memang kamu ngejak ayo sembarang aja wis. Ora lek ngono, karo juragan ora ngaman. Ya mesti aku kepo. Sajane karo Berek sese ambene ra nonton. Wah, juragan tipe kan
Oke, saya jadi semisal niku nggih kudu sing ayem jenengan. Ya ora dipikir yo enggak kok masalah niku nggih. Sudah, memang kamu. Lewatan kamu. Ya. Kenapa tuh pinjam? Tikus saya kejepit. Iku dudu tikus. Marmut. Tapi kuntune gak ono koyo ireng ngono iku. Iku tikus yang nyaut rambutan. Ngapunten. Bang, mantul kabeh sing tikus dari kata-kata tikus. Males. Ayo yo jemboten. Iki ngapunten. Masih bayar ya? Saya termulur nyesel. Akhirnya aku mari kemek koko. Jadi mari boleh tikus. Tak kewetan sih yo. Tak kewetan. Wah iyo alasane. Yo, Boleh tikus. Yo rada. Boten. Bu, sampai ikut no. cara kalau di Berarti apa? tikus. Ya, kula pesen kali jenengan. Nggih. Nggih dipikir nggih mboten babakan sing nyambut damel wonten ing keluarga ini. Nggih, lek masalah bojo niku nggih. Wong kula pun sing kaya ngeten nggih dhewe kok kali mau nyarare kadang-kadang lah. Nggih, Nggih, nemu nih. dia apa balik jadi termasuk niku nggih apa juang ya. Wah. Nggih sama sing sering nopo niku duko. Duko selamat. Sebendina duko selamat wae. Ya udah cuma selamat itu awak. Selamat. Iku lek loro. Saya itu loro. Jadi konsep gede video. Lek wong Jawa ngarani jane pentil apa? Pentil kakot. Bolah. Iku lek petugas pun kecamatan kota. Pentil kakot. Iya. Ya ora itu lagi. Jadi iki jenengan sing sabar mawon, nggih. Sing penting niku didongaaken. Nggih, sing nyambut damel wonten ing Kadipaten kersane ayem. Wonten pikiran, napa kok dari bukan beli mono barang itu. Tangannya raja aku pakai makanan aku wae. Enggak, mungkin nyambut gawe mari kabeh. Tadi kali nyantainya. Ora apa-apa. Ora sudah. Karena ada apa isu ora masalah. Nah, itu. Loh, nanti awakmu wis ora dianggep loro, tapi awake wong loro iki dianggep keluarga iki. Loh, saya Omongkan terus terang. Ini nyatanya sih. Ulah aku kalau kau kali ini, dino iki. Pani dino. Sapi lo setan tadi.
wani nolak kali Tak lagi begini ngomong. kan ate melo aman semono liko wis taun duwe diatur sarane alus kala kene asale kan ojo kajet kaset Si. Kulo kan sekitar. Takon jenengan iki perlu nopo? gak perlu Ke krungu rapat-rapat kepengin jelasin iki jenengan. aku kira semenjak Tapi jenengan kepengin Boleh ya? oh, oke. Lek sampean kepengin duwe rasa seneng karo bojone Juragan Kulon Tejo Kusuma, nggih enten sing legan. Sing kosong. Sopo? Lah, kula oh, Sopo? kula bang saya kepengen main wae pare kok kita sik loh betul kok kamera itu sana tuh. Nggih kudu men. Bapak tanggung jawab iki soalé kula pembantune, kula gurune. oh soalnya congkak karo kula sik gini Yo. Nah, ayo. Ya. rasanya kecepatan 14 itu Aku kapal sekap. Kan sudah berdek. Ayo. Video ini saat depan ini. ada bolong Sama. Iya. Wih salah. siji dan tilu Iya. Ayo wis. Nah, ayo ini. aku sudah Jadi ceru lele. Hukumun. Dokun ceru. Cuma lupa dong bebekku. Iya. Ayo. Sembarang wis. kan gak ada Wonten getah ini tak suka temen kok. soal ibu Wonten satunggalipun lari nem-neman klebet dhateng kadipaten menika badhe wonten menapa dirang panjenengan ingkang dangu mangkane. Jadi kok dawuh Kanjeng Adipati. Nggih. Di sana tambo ategis aku durung tau wawuh marang jeneng sira pisanan. Karya munggah utawa karya sowan Kadipaten Kediri. Para gage matur sungkem marang adat sing wis makruh. Kaparakan marang Kadipaten utawa marang Kanjeng Adipati. Gusti Adipati. Kalau ngaturaken sebuah bukti mugi kudu wonten ngarsa panjenengan. Yo kowe ngaturake sungkem banget. Malah bakti wis tak trimo. Ora mbak coba juga ditampani. Sebiraken buka Gusti Adipati tanpa ini balan. Kawula saking karang kladesan wantun sowan tanpa ditunggalan wonten ngarsa panjenengan. Siap. Kene. Di sana. Sopo kang dadi aramunan saka pimpinan kamu di sana. Dalam ingkang pami asma tasemun saking karang lapis. Jenengmu tak termun saka karang pergesan. Yo kowe wani munggah nang Kadipaten Kediri ki lho perlu apa? Kula badhe nyuwita wonten Kadipaten Kediri nika. Napa saged ditampi? Arep swita nang Kadipaten Kediri. Jurusanmu ki apa? Bondo niat kepinginipun anggen kula derek-derek nyuwita wonten Kadipaten. Olahraga. Iki jadi kok tahu. Niko lari saking kegiatan naminipun tak badhe nyuwita wonten ing Kadipaten Kediri. Niko kados pundi? Kula nyuwun mangga dhateng Kanjeng Adipati Ananding Kanjeng Adipati. Nggih.
badhe derek tais itu datang dengan dipati itu mestinya tidak lambat utawa lanjut utawa ngestorake utawa ngetokake kang bisa itu. Lah menika nami ngatur menawa saged menawa. Oh, ngeten. Oke. Nah semua. Kowe arep nyuwito nang Kadipaten Kediri. Dinane iki Kediri duweni gerdas sing kaya ngene. Yen kowe bisa mundurake kraman kang wadah penjongkeng kali bawane Kediri. Kowe bakal tak trimo nyuwito nang Kadipaten Kediri. Dados wekdal menika Kabupaten Kediri wonten berdak kata gandake cula sampai kali keponakan. Pokok nasebut. Nggih, Kowe harus dhewe pengendikane kanjengan Pak. nggih. Kediri ku ora amat ngono benda. Sing mandhegani surah bledek sakandane. Dua perdesaan dan Yen kowe bisa nyekel braket surah bledek, kediri bisa mateni. Ditampa sultan tersebut. pedal nopo anggen kula saged mandat saking Kadipaten Kediri nyepeng sira bledek saandane. Ora usah obor tok lintang obor rembulan dinane iki mangkat tok. Sesuk dagangan apa? Budal. Nyuwun tambahin pangestu nyuwun tambahin. Wis ana dunia kowe iki. Mati tinggal berangkat dari depan ya ayo padha munggah ning sanggar pamujan ndedonga marang Gusti Kang Purbeng dumadi bapakmu yo Kanjeng Ramamu kang beri kebono kaya mangkono bisa kasembahan yo. Hei ayo wis ayo apa wae dhewe jogone iki wis pirang dina ora Todo kan, sawise tejo semua. Kawan-kawan semua otomatis melakukan. Nah, saya ngangkat terus kamu itu sama kan Nah, iya. Aku bisa tekan wujudnya awake dhewe sono di alas iki wis pirang dina. Ora ono kawulan siji loro sing liwati. Ayo dong, ora wis. Ojo kendalian. Apa wae dhewe perlu kang gobo mesti kampung mlebu kampung he. Ojo. Ujane wae dhewe iki urusan ojo nganti bantu masyarakat. Oh, karep mriko wae dhewe iki tujuane ngangkat dipaten. Oke, kami kembali. Wis ngerti kan? Tapi awake dhewe ora yang pasangan opo yo adipati atene mudun kaya laut. Ayo bukan tek fokus semua kembali. Saya sampai sini mari orang Terus kita bicara urusan. Ayo bicara urusan. Oh, bicara urusan itu
Kate ngangge ngono ae wis. Ora tedeng aling-aling waktu dina iki nganti teko papan panggonan. Aku gak tinggole pawongan sing gawe ontran-ontran ana ing Kabupaten Kediri. Maksudmu Sing gawe Karabang tlatah Kediri. Kang aran Surabedek Saadan. Yo. Terus Mula ing dina iki aku melu tak. Apa kowe mangerteni pawongan aran Surabedek? wis gampang nek Surabedek iki. Aku tak takon iki. Jenengmu sapa? Jenengku Tasmu. Arendi. Saka Karang Pradesa. Saiki makarya ngene. Tandang gawe ini. Aku dina iki minangka utusane Adipati Kediri. Surabedek Saadan. Sing bisa kas sapa jenengmu? Tasmu. Gadi Kedibalen Kabupaten Kediri. Yo. Ini tak kandhani. Tenang ae wis. Sira ora tok wis. Saiki yo nek tasemun dadi jagone Kediri. Ngerti ya? Sebab apa? Tejo semua wis kadengser karo Surabedek Saadan. Lah saiki luwih-luwih gawe jago menungso sing jenenge Tasemun tak dudu ana gumun kowe. Kok dituduhi gumun? Ngene, diarani jembleng sak rendhek getun setahun yo iki ya. Kok iso ngarep? Kate goleki Surabedek Saadan. Iya, Menungso jenenge Tasemun tangeh nganggo lamun tak kandhani. kok iso ngarep tangeh lamun apa kowe ngerti? Nang di papan panggonane Surabedek. Aku wis rodok ngerti. Kok rada ngerti? Ngene, kalau Surabedek iki dadi godame sak dina. Ngerteno. Yo, Aja catak siji loro telu. yo. Surabedek Saandane. Lek kowe ngerteni dudono karo tak rangket dina kita pasar. Ini saiki ojo kesuwen. Iki legere Suraguntur. Surabedek pengen aku Surabedek. Oh iki blegere sing gawe ontran-ontran nang tlatah. Pancen bener. Ora ono siji loro telu kejaba aku karo kakang. Sepisan male tak jaluk. Kanthi gawane ati manut dina iki tak rangket tak pasrahke karo ing Kabupaten Kediri. Enak awakmu ngomong. Wah, kembali ngomong. Dorong genah sapa Surabedek, Suraguntur, Surabedek. Aku ngerteni nek Surabedek. Suraguntur sakane wis Sekimandra Gunung. Tapi kanggone Tasemun ra bakal mundur sak jangkar lek Opo rek Tasemun nyepelek to kan? Lete joku suwe wae. Apa maneh kok ucap nom-noman. Wani-wani nonton. Ya wis yo. Ya kono gak kepengin ketemu sini. wis dadi niatku. Aku kepengin itu ngabekti ana ing Kabupaten Kediri. Ayo, ojo kakek omongan diobali. Lek perlu aku menutas. Lek padha-padha tau merdeka aku kesten saiki karo aku. Loh, sakarku tak lakeni. Gagal tak Ayo kamu telu mesti. Ayo. Apa sekarang?
bisa ngalahake Sura Gedheng Samandani. Banjur saiki yen bakune ana tang Praja Kediri, sapa sing calon mesti bakal dikundur. Ceritane ngaten. Keputusan napa dirasa kanjengan Tuh tak, derek iki napa? Menika utusane Papa tas sempun dengan nami tas Jakting malah saged mundurake taing ngasorake randal. Kakang suruh cek menika. Kakang suruh cek. Kok wani-wani sampai arepe jongkeng kami bawane Kabupaten Kediri. Nastunipun mengatakan nalika semanten kula nderek peperangan bela Kediri. Ananging sak sampune panjenengan jumeneng dados Adipati wonten Kediri. Kados tenaga kula kaliyan konceran kula panjenengan sing kiraken boten panjenengan paringi derajat pangkat kalosipun. rintune panjenengan sing ati luhur ananging kula kaliyan konceran Kakang suruh cek. Biyen sampean dadi prajurit bebarengan karo aku. Ning pikir saiki duwe tumindak sing kaya ngono iku kaya bener. saking pemanggih kula leres nganten menawa saking pondok saking panasing manah kula nalika panjenengan nyengkaken luhur dateng Oh, dadi kaya mangkono. Riko karo aku wis tuwa. Sapa rumangsaku aku dadakake Senopati Tejokusuma iki bocah sing enom. Wis jembar pikire. Riko karo aku ping durunge pangestu wae iku wis ana apike Kakang Soje. kula mangertos kok bilih tejo kusuma menika kanjeng pawongan tasih ananging menawi dipun pilih kaliyan saktenanipun Aku wis ngerti. Yen Tejokusuma bocah sing enom ning dheke tumingkas itu apik banget. Yo saiki kaya Riko iki gelem tobat apa ora? untuk sakjenipun dan dene kula menika kagungan wadya kula kula kan anake wadya kula tegakipun sedekaken awak Wadya bolo iku kok kan. Wis tumengkane pati. Cegur ana jurang sak ono jerone. kagem bela ora sing sakite kula kula boten badhe nderek panjenengan pibodo menapa menawa ingkang badhe panjenengan aturaken dhateng jalan Oh, dadi kaya mangkono. Sapa wae sing wani mengkhianati karo Kadipaten Kediri. Bakal dipidana pati. aku ora iki kalem mugi kerja Kalian tunggu. Ayo digowo nang akeh mau yang kagungan kok. Ingkang dados saksi iki Gusti Pati Piyambak ingkang sampun resami anggen no saged ngalahaken Sura Gedheng Samandani. Aku Ayo dengan kula abis bina papangan kelakon. Nanging kula menika saged dados sinipun pilih tasmun mboten saged ngentanikan. Oh, dados panjenengan menika mangertos Piyambak. Nggih, pangewatan. Semon, nggih.
Aku wis janji karo kowe. Yen kowe iso ngalahke Keramat utawa si Sura Gedhe sak andane. Kowe bakal tak trimo nyuwita ora ning Kadipaten Kediri. Ratu Simbah pun ingkang tanpa bakal Asmon, itu jumeneng wae. Jumeneng. Apa? Pikir dong. Sik dong. Aku itu orang orang pati kau yang kiriman itu. Repot banget Mas Pati. Oh iya. Kalau kamu janji kalian kasmun, bikin maniswa kasmun. Kowe ora mek tak kongkon cuwita ora Kadipaten Kediri. Ning kowe tawane pangkat. Paling so. Jeneng kita semua iki sing kena dhisik. Kowe dak dadake tumenggong laras kuning kowe ya. Boleh, Pak. Boleh, Pak. Iya, menika sampun harga jira itu. Oh iya, iya wis ana nih. Anggenipun akayo kanthi pantes nata. Nggih, Anake itu menggo menika kathah pakaian itu. nggih. Kalau mangga kedhaton panjenengan. Kados pundi ing mangke bilih ing mangke wonten Kadipaten menika. Nggih. Sok utawi tanggal. Mereka ngaten Parwane. Tumenggong menika kedah pun panjenengan kan dulu tak. Iki pangestuaken kali. Taspun. Katibalan. Ini yang kita jeneng sira wis nampi basa Kanjeng Adipati. Wis munggah pangkat wong utawa mangsa derajat sing berani katus. Mula ora enteng kanggo wong sing mandang gawe yen kok tenggung. Kanjeng Adipati. Lajeng sak mangke kula nyemanggaken dhateng panjenengan. Oh, tetes mekaten. Inggih ngeten Bapak. Asmon, coba. Nyaketo. Aku arep takon karo kowe. Kowe lakaran perdesan ki duweni wong tuwa apa sih duweni keluarga ya? Keparengan matur kok dene kawula niku. Tiyang kabur kangen boten gadahi keluarga. Sanak kandhang niku boten gadah. Ora duweni wong tuwa, ora duweni bojo. Bila saking menika kula gadahi niat nyuwita wonten Kadipaten Kediri. Amargi kula boten gadahi derek biasa. Bojo ya ora duwe ya. Ngene. Kasemon. Kowe ket mangko jual. Kanjeng Rama iki wis ngerti ya. Iya, iya. Ini tak semua. Yang tahu pancen kowe-kowe itu ora goro karo aku. Bener-bener kowe ora duwe bojo. Umpama lho iki ya. Umpama kowe tak mek mantu piye? Ngapunten ing Kakang. Wah teges kula menolak itu. Nanging napa pantes kula nembe nyuwita wonten Kadipaten Kediri. Sampun panjenengan pundi. Kowe iki ora kok akeh besar pantes iki ora. Kowe iki saiki tumenggung. Wis pantese yen kowe iki duweni garwa. Boro kesel panjenengan. Oh dadi kaya ngono. Rasari. Kanjeng Rama wis turuti apa kan dadi kan. Kowe jual gawe karo Kanjeng Rama iki wis ngerti. Upama kowe tak jodohake karo si tumenggung laras kuning iki piye? Gelem kok. Yo jelas kok kowe iki mau jual gawe karo Kanjeng Rama. Kanjeng Rama iki ngerti. Nggih. Tumenggung laras kuning kok tiba.
Kowe bakal tak jodohake karo kuwi. Oh, sadi. Ya. Iki jadi apa jenengan meni Halo Pak Tik. asinipun si Temenggung Laras Kuning menika kalian putri kula Nastasari. Iki Kanjeng Adipati kula menika namung derek kopi-kopi mawon. Nggih, mangke kula mboten kendhat pamuji. Pilih putri panjenengan menika badhe dipun dawaken kalian panjenenganipun menika Temenggung Laras. Mugia tansah mangayu bagyo anggenipun. Lumampah derajat. Menika ngaten. Menawi Temenggung Laras Kuning menika damel busana ingkang kados mekaten menika boten pantes. Ayo nggih Temenggung kok damel kalian kaki pisan nggih. Menika ngaten monggo dibetoten sono busana gantos busana kaprajuritan. Iki monggo ayo ya.
Yo, sepedaan. Maksud gua ya kakak mikir, karena mikir mangan, ngambil duit jaluk kayak jajan, ngono loh kalau Orang ngono, Pak. Arep kapan arep golek, kalau nomah temen ae ngono lho, Pak. nggak boleh pakai amplop itu. Tuh kene Pak tak tambahan. Nggak boleh. Janane kok. Amplopnya kau ya duit aku. Oh, lah kok koyo ngono. Saya itu lho Pak, arep biasa iki golek. Golek kok kabeh mari golek, manut ngono. Gak ngerti ngaji gak apa ya. Angin kan ada nih. Nah, iya Pak, kari-kari iki lho Pak. Bulan-bulan kapan mulai? Kadang-kadang lek nangis moro-moro tenang ngono lho Pak, tidak ada isi lah Pak. Aku tidak beri gede ngare. Lah, yo, mana kabeh. Ini Ya masih banyak bagi kok datang. Nah, jadi ku arek iki lho dolen nang gawe tak inceng-inceng kan balane. Balik enak ya tak dari ini. Iku mana kali kok bener punya. Wis yo sing inceng aku satu. Kayak bapak biyen Ya aku seneng jangan kenalin kamu lagi ya. aku belatus kok. Terus ae itu. Oh, Yang kalau sunat, wah sunat kira-kira sunat. Lah kore. Nah, yang kongkol itu ketika udah gua kamar belum. kalau biar sunat aku hidup mana? Sunat bagi namanya we. Ya sampai biar sunat aku hidup mana? Kendengan. Wan dorong lahar. Dorong lahir. Oke. Apa? Kalau ada dari aku belum sunat dari apa yang sunat dong? Turono. Apa yang sunat ya? Apa yang sunat ya? Apa ya? Oh jadi corong dari tadi lah ya. Ya. Kotor. Tak kira apa ini? Apa sunat? Jangan betul. Ya apa ya bang? Jadi siapa? Mana orang tahu ni nama? Sunat kalau dapat tangan saya mau. Wis bang. Tewali. Tewali boleh aku sama. Di sini. Intinya itu. Satu itu. Bisa ceplok. Pas. Cekul yang baru. Angin betul. Oh angin. Usap aja ya. Iya.
Iya. Aslinya itu. Jaga isu. Senangan. Ayo kucing. Orang bodoh ini mengancani anaknya gede di mana? Aku sing anu enggak tahu. Oke makanya aku tidak tahu. Pasti gue yang jeblok aku tapi orang. Sama ini yang pasar itu lampu aja di rumah itu. Siapa? Pak Jai. Aku mau aku balik kentang dengan di rumah itu. Siapa Pak Jai? Rara. Cetak lakukan bareng meren. Barang aku lebih luas, mampu. Iya, sampeyan ayo. Tuku jamu apa? Tapi apa wae orang barang nyawa. Ayo, pasar itu. Sampeyan. Tapi anak enak payu. Loh, makanya yuk. Mana buntutnya? Wah, aku nonton berjens. Kalau aku berada di sini. Aku jadi toy. Ale, cuwe aku jalur nampak siapa yang Pak Jela mana bapak cuwe cuwe Pak Jela iya aku bapak iya lah Pak Jela lu jangan ada cuwe lu loncong orang tak pengen tahu. Ada mana aku orang dengan sudah aku kunci kami itu nggak anu. Aku mana ketemu yang dia mereka orang karena wedok terus anaknya itu baru bapaknya ditolong. Aku ditolong mak tadi. Dulu apa sih? Apa sih tolong? Ya aku ya kok. Nah, aku tak kalau baca sama lu bujene baca. Enak. Siapa ini? Dan aku. Sama bujene Bapak Bo. anakku. Aku anak. Tak. Pak C be. Pak C. Gimana? Anak. Mana orang bingung ya? Iki, ambil iki ya. Yang iki. Terus, nah, iki ya be. Tuh, iki, ambil iki tuh yang iki. Terus iki yang iki. Yang aku sadar. Terus, bapak iki yang iki. Aku masih ini kami yo, titik-titik jauh, perjalanan beradaku, tak awakku nanti ku masih akan ada sekolah loh pada. Jangan terlalu bapak albah muto, ada ngono lagi ngono be, bapak, kau tak tahu tentang bapak, aku main tahu, cerdas, gael, bapak itu, aku tidak tahu rasanya. Kan ada ini kata baca ini tambah gede. Tapi rahasia itu akhirnya terbongkar. Aku juga supaya dengan kecil mas. Saksunya aku belum lagi agak tahu betul bapak. Bapakku yang bapak mas. Iya kan. Tapi aku menjawab semua orang memang. Aku orang
Nek bapakku saya ada mati di Parademan, nek mati di kuburan Deman, tak golek ate rumah. Lewat itu, seperti kau yang ngerti, aku betul memang mana, orang perlu digolek mana. Ya, Pak. Pak. Mereka kepingin gawe wong tuamu. Iya, Pak Cek. Karena wong tuamu pamit nang Mbak. Biar nang Kediri. Kalau orang nang Kediri, kalau wong dhuwur iku dene bapakmu. Lho, kalau bukti-bukti mau ora kok bapakmu kok gak diakoni. Siapa? Apa aku dengan Pak? Pak Cek, Pak Cek, Pak Cek. Tutup Bapak. Ya. Aku ngerti lho, Pak Cek. Pak. Ya, aku sama-sama. Ya, Pak. Jangan benar-benar kami boleh ngomong mana. Pulang mana aku bercerita. Mama ada kejujuran bang. Terus ini biar dia bangun, biar pesennya bang. Orang nasi cilo saya aku sama ini. Coba bangun. Kenapa? Tapi aku sampai di sana ngomong ini wujud dengan saya aku sama Tak terima itu ini Pak. Iki jajarane kembang percaya semua. Tak golane dadi bapakku Pak. Nah, ini nak, nanti kok. Iki wujudnya kok, sing mandi sita ini nak. Iki jenenge kembang Jawa Sumo. Lah, katiasane kembang Jawa Sumo. Iku kena gawe musabane apa ae. Mangane kon tak jenenge Joko Usoto. Ya, Iya Pak. mbok menawa ana wong kekurangan kok iso bantu. Leluhur karo sing gawe urip liwat dalan iki. Nek ana wong mati jero wae diwanjine kok iso kok meneh. Cuman gak kena digawe sembarangan. Ngono Pak Cek. Omongane Pak Cek tak hukum Pak Cek. jalan. Jika aku golek bapak. Saya ngomong boleh ngomong anak pesan dua tuh sampai pengen barang itu dia Jona. Iya Pak. Iya Pak. Tak golek bapak. Koyo dene para koyo. Pak Cek. Tak golek dina iki bapak kene aku jawab aja dari sampean Pak Cek. Ya tak pernah kamu dari aku ya sih. Ya Pak. Kalau saya gue cerita betul. Berapa apa yang berita yang benar-benar oleh boleh bang. Bukan bahkan yang kita punya. Silakan boleh Kalau curang kalau kamu nanti curang dasi di kantor buntute, iku arek cilik. Lah iki ayo ditutno teko doang. Mesisan gawe ana di bojomu. Lek sampe lali janjine cek di tuntut karo mbokmu. bisa Pak. Ayo Pak, saya mau berhutang Pak. Bagus. Baru aku sing tak tresna. Biar rasanya hatiku dulu. Kalau saya sebelum sadar, kalau
laras niku sing kaya Mas, pengen rasanya aku dengan sampean. Atiku bunga kan Mas. sosok bunga rasane atimu dino iki. Aku kawan kowe dino iki lagi seneng-senengi lelomban ana ing Taman Asmara. Ojo kuatir, ojo was. Lan semula aku bakal tresnani kowe lahir sing batin Motosari. Mas. Aku ya tresno karo sampean kali batin. Ojo apa ya nanti. Segoro iku tresnaku ning sampean. Ora ana wong lanang liya Ora ono kejaba sampean. tak ugemi apa kang dadi omong. Bocah ayu dene deblong bojo. Wis tak gadang-gadang rino antarane wong iki kapan boyakku iso urip sandingan karo sliramu. Mas. Balik sih. Iya. Sopo? Sopo kan Mas? Koyoke wong Karang Pradesan golek penggawean ana ing Kadipaten Kediri. Kan Mas. Riko jaga lali karo aku kan. Aku bojomu kan. Riko kok iso lali karo aku. Lali karo konang jawang bae sing kok tinggal kono kan. Ini kok kan. Ujug-ujug kowe mlebu ana ing Taman Sari kene ngaku-ngaku Kan sampai kok iso lali karo anak bojo sampean kan, lali karo wong tuwa kok kan. mangko dhisik kowe nanti mlebu ana Taman Sari kene goleki bojoku sing jenenge Tas. Ya kan, aku ora keliru kang ambek kok kang gedeg ya gedeg ya sampe iki kan. Aku ora pamit sak jalan kok gemuk biar gak makan sing kaya ngene. Aku ora lali kan. Jenengku iki sapa? Iki kok iso lali ambek aku kan. Wong ora tau tetepungan kita wis jamak lurae kepengin ngerteni. Iki kan jenenge Saminten kan. Saminten goleki bojone tasem Saminten ketenono lek nek Kadipaten Kediri iki gak ono pawongan sing jenenge Tasempur. Riko kok iso lali karo aku sih kan. Aku lo kan ora bareng bakal karo Riko kan. Riko iso lali aku. Riko ora iya kan koyo ngono kan. Riko saiki dumekane kok jejer karo kemobian sedung koyo ngono iku. Riko dadi lali karo aku. Ya brengek kok aku kan. Saminten Ya kan. ojo ngaduk totokan buka kowe. Aku wis kari jugut terus sret terus. Taman Sari kene ora mesti ngundang. Aku ngerti karo sampean kan. Aku ora duweni bojo sing jeneng Saminten saka Karangplatis. Riko ora duwe bojo karo aku kan. Wis ah. Aku ora duweni. Wis. Wis ah. Bojoku mesti Pateni ya. Wis ah. putrine. Mati. Iso kan. Riko secara semono duwe janji karo aku kan. Saiki sampean janji karo aku kok rumane iki. Kaya ngono kan. Riko janji lagi karo lali karo lali karo wong kok. Saminten Iso kan. ojo ngentekno sabale. Tembung terus kene wong sing kalah. Soale aku duwe bojo sing kaya aku. Riko sampean lagi karo janji Riko kan. Ayo kok Mas. Janji Riko jangan semangat ini. Ini kan kok janji apa kan. Tembung terus kene ora tau lagi. Dan bisa-bisa wong putri Adipati iki dirajo aku aku. Kailah kan, Riko tahu janji sing kaya ngono kan. Berarti kudu wis terus sampe dua kali ngono tadi kaya ngene kan. Ono wong wedok kowe mlebu Taman Sari. Kowe jenenge janjimu kae. Janji apa? Kowe
tinggalnya bojomu, tinggalnya makmu. Komen bungalan kene ora duwe keluarga duweni wong duweni bojo sing. Popo golongan dengan prajurit kan dipateni dite. Pindah to tamen sari. Kasuwun, kowe anakku banget kowe dadi wong lanang. Nek ngono, balekne bagi susu ning aku iki. Ora mendhe karo ucapmu. Ora kok sumpah sampeyan itu kan. Banyak tambah Tetosa. Opo kowe ora merentake prajurit gogo mare golak. Nganti wong karang padesa kan mlebu ning taman sari iki. Aku ora duwe keluarga, aku kabur kanggo nanti tak ada yang nyuto oleh kan paten sendiri. jawab jujur sama hatimu kan. Ojo aku neo kita lagi. Sopo itu kalau waktu Aku ora mangerti. Aku ora tau tetepungan karo wong wadon kuwi. Bek nopo mau wong kepengin nyuto ono kene sire atine karo kowe. Kakon wong tuaku lan bojoku. itu nanti kan ikan saya kan. Sopo sing aku bojomu iku. Aku ora mengerti ini kan. Aku ora tau aku yo ora tau lagi ora tau bojo. Kejobomu Orang belum ngaku kan. Minta cek aku nonton nih. Kanjeng Romo. kan Kanjeng Romo. piye. Iki baru wonten yang sebut kalian diajak. Kanjeng Romo. Sama nikon laku nikon desi. Kanjeng nikon ibu nih. Kasus tungkir itu bojomu Kanjeng Romo. Pengakuane sik pedhok karo aku mah ya koyo ngono kuwi. Jarene si sapa mau Pak Benu. Nah, Pak Benu kan ngomong lek duwe anak jenenge Kasem. Terus lo rodok no wadon itu jare ibune. Aku semangat iki. Terus sing mau bocah rodok no mau jarene bojone. Bojomu kanjengan Pak. Kanjengan ingkang ngembat projo sampun keladuk utawi kesusu-susu makito-ito. Nggih. Dados babagan menika kae perkawis menika kedah dipun laras ingkang sae. Soale saksinipun sampun wonten, Pak. Oh, ngaten. Nggih. Lah cek kados pundi? Nika kula badhe dangu kalian si Tumenggung Laras Kuning ki mawon. Monggo derek. Tumenggung Laras Kuning. Jauh kasih balas. Jarak awae. Ngapunten. Aku ora takon karo kowe. Nggih, Wong tuwa loro mau sapa? kebiasaan juga. Kula mboten mangertosi ugi mboten nate tetepungan kaliyan kekalih punika. Jur wong sing rada enom wadon iki sapa? Kula sampun matur mobil kula mboten nate tepang kaliyan. Tumenggung Laras Kuning.
Tahu kan Mbak? Mbok anggap aku ora ngerteni apa kedadiane kaya ngono kuwi wae. Yen wong tuwa loro iku mau wong tuamu. Jur bocah wadon iku jare garwamu. Kowe biyen tak takoni jare kowe nek karang perdesan ora duweni sanak lan kadang. Ora duweni bojo. Nek bukti nyatane dinane iki. Mbok menawi kalau mau tiang awak udah. Akan gimana bos? Oh, dadi kowe sik goroi karo aku, goroi karo batinku dhewe. Mula. Tumenggung laras gone. Tahu kan Mbak? Kowe ora pantes dadi tumenggung ngene kadipaten gedhe. Yen kowe sik duwe sifat sing kaya ngono kuwi. Mulai dinane iki kowe biyen tak sumun bali jeneng tak sumun maneh. Awan wae. Monggo. Usulipun katemunggan pun kemau. Kanjeng Adiman. Nggih. Kalau mampir nang derek, iki jare Mbok balas kuwi. Tahu kan Mbak? Sing gede banget kurang yo. Aku minangka kalangan dosa sakit panjenengan Kanjeng Adiman. Yo kaya ngono nggih. Wong wis mali perlu sino. Wis penak-penak anggone landang-landang nglampakan. Nani ora tanggung jawab. Aku mau nindakake gawe Kanjeng Adiman yo. Tak boleh. Iki bakal murah. Kula lasemun. Kowe dinane iki ora usah manggon nang Kadipaten Kediri. Kowe bali nang Karang Perdesan. Maksud Awet tumindakmu sing wis kaya ngono iku tumindak sing ora bener. Ora usah toleh. Ayo, kamu mangkat. Kanjeng Adiman. Nggih. Saged caket kados ora. Lajeng ing prodhok utawi Kadipaten sampun setunggal Tumindakipun tas semua menika mboten pantes. Ditempeli kamukten iki kados mekaten menika mboten pantes. Awit menapa sampun wantun nyo-nyo kali tiyang sepahipun. Nyo-nyo kali garwanipun. Umpami keluarga panjenengan kados tiyang sepahipun kaliyan garwanipun kados pundi panjenengan. maneka undang. Kanjeng Adiman. Lajeng sakambil monggo. Kodaraken Kanjeng Adiman. Ngeten, nampake monggo dipumanuki kados pundi kedadosanipun si tas semua menika. Maneka undang. Monggo. Ayo, Pak.
Lanang ganteng kata semut. Kata semut. Dadi wong soge. Soge bondo-bondo. Yo cacak wani omong gak enak. Tenggolan sone. Pateni. Opo iki jalanan gedhe? Wis tak goleki ngalor gak ono, ngidul gak ono, ngetan yo gak ono. Karek dalan iki ngulon. Opo iki? Opo kepingin petuk mbek bapak tak golek nang ndi gak ono sampai sikilnya apa begini gak petuk tas lek aku gak jaluk pitulungan ambek sing poso so bapak di endi parane bapak pompong ono di laut aku tak golek wis ono di laut iki.
Aku wis goleki bapak tadi di kampung kerja. Jebul gak beda tak gua kene. Iki ada bocor saja. Apa aku sampai kapan wali-wali kasih pati bapak yang bangga nek. Waktu aku sing kaya ngene aku elek ape kawadane ubah. Walah, bapak. Oke, sampean cedak ya. Jangan begini, aku bakal sebalas doa. Ini kan aran kembang Wijaya Kusuma, Pak. Aku eleng ambil omongane. Mbah, lanang Mbah Pedro. Gantinan iki kembang Wijaya Kusuma. Aku njaluk, padu njaluk. Waras bakal waras. Kembang Wijaya Kusuma, aku njaluk padu ngomong. Senajan kaya ngono aku yo kepingin bentuknya apa wujudnya bapak. Wis tak golek rono rene aku yo kepingin golek bapak. Sampai aku golek blessing sama koyo iki. Nek gak aku sama kene mbak jadi koyo opo sampeyan. Sampai Pak. Sampai Pak. Mau di rumah. Apa Pak? Apa Pak? Ini bapakku Pak. Loh. Ini bapakku Pak.
Sejajar apa yo? Yang bawa keluargaku ke teman. Situ dia ingin makan. Aku jawab pada sampai apa yo? Dan Wijaya Kusuma dina niki aku kepingin balas ke bapakku. Wah, dan Wijaya Kusuma aku jokoan. Aku kepingin jaluk panjulamu lalu aku balas sejak ini. Kali kamu kasih biasa, aku benar kau kan dapat. Kepingin aja keluar relasi. Balik aku Piye rasane tak semua? Kulo kampung aku tempat kok pilih kulo satu lari kaya anak bojo kulo pergo itu kan bondo dunya. Yo iki sapa? Bocah wadon iki sapa? Riko garwa kulo, riko tinggal kulo, anak kulo. Oh, dadi kowe saiki ngakoni yen iki bojomu. Nggih, Kowe biyen janji jarimu kowe iki ora di bojo. nggih, ngapunten ingkang agung. Yo bocah lanang iki sapa? Anak kulo nggih. Oh, dadi iki anak. Nggih. Kene, Tasmun. Kowe ora usah mulih nangkaran berdesan. Awet apa? Lelabetku karo Kediri iki akeh banget. Gede banget. Kowe iso ngrangket anane si Surabedek. Saandane. Kowe karo anakmu karo bojomu karo wong tuamu gawa nang Kadipaten Kediri manggon nang Kadipaten Kediri. Ngapunten Gusti, Pak Dina potasi pantes. Pasemunti yang kados kula mengaten ditampi tumita wonten Kadipaten Kediri. Sabdo pandhitaning ratu ora kena wula-wali. Sepisan kudu dadi. Yen aku ngomong kowe iku kudu manggon nang Kediri, kudu manggon nang Kediri. Nggih, Krisna agendhah kemawon. Lajeng Kanjeng Adipati Retno Sari kados pundi? kula nderek sumela matur nggih Kanjeng. Menika sampun cetha wila-wila. Bilih ngaten menika ingkang tumindak. Nggih, Ingkang jajak selakone murid. kula mangertosi. Awit tas temu menika napa ageng sanget lelabatipun dhateng Kediri. Nggih, menika langkung saenipun patos panjenengan. Nggih, Ning ngaten nggih. Kanjeng Adipati. Kula minangka patih utawa wakil panjenengan. Nggih. Kagem Retno Sarindo. Retno Sari. Ora kaya-kaya trimo ing pantun tegesi.
besok yang bakal mandi Gusti keparingake bakal turun panggone jujur. Lan semono kok nyuwun sewu Kanjeng Adipat. Nggih, monggo. Menika kadang kula tasemun menika. Gesang wonten kadipaten ing kedangan ngono. Nggih, tegese ngono tasemun. Nggih. Pancen wong cilik kuwi yang derajate cilik yang Gusti kang keparengake ora bakal munggah derajat. Kula nrimo ing pandum babagan jelas jam. Tasemun kapunten. Tasemun. Mugi Gusti tansah mari dhateng panjenenganipun tansah ayo kan. Anggenipun brayataken kaliyan menika garwane. Ning mapan wonten kadipaten. Kok ngaten? Nggih ngaten. Nggih, kula pundi. Kok tak takut kalian. Oh, nggih, nggih, nggih. Mangetak. Yo, rasane. Saya wis cetha wela-wela menawa kakang muka. Iki wis duwe nikah kok wis duwe anak. Umpama kowe didadake bojo sing nomor 2 ngono piye? Dadi kowe iki lho. Tak semua. Nasare wis nggono menawa kowe iki duwe bojo loro. Sing siji kapital, sing nomor 2 anakku sing sesar. Iya. Boten, Hah? boten. Yo kowe nolak paweku. Kok ateges kula menolak niku mboten ngapunten. Iya. Boten usah loro. Wah, iki. Ngaten banget. Wis kukut ya. Lah ya wis tak ukut wis. Monggo. Panjenengan iki